balik kapan? Secepete, Om. Ora balik ke? Lumayan lah oleh BLT. Yo wis paling penak wae tak di sedulur pusat ya tetep cair. Lah nek ngene iki yo kena gawe nganu to. Dolan karo yang jan masuk iki. Mana si motor ah. Ayang, Beb. Ngapa sih? Nanti janjine? Janji apa toh? Loh, ya ada skincare. Tuh, ini lantai duit ya malah nyalan skincare barang ge. Piye? Kok genak-geni? Kabeh duit ora? Wes, sing tenang. Ono wes, usah dipikirke. Ya urung to tak cukuke nang omah. Ya wis kono jupuk. Nek angger ngono saiki, ora usah pelak-pelaku diputus. Ya wes tak cukuke lah. Tak pandise ya, Beb. Yo. Senangnya dalam hati punya motor baru. Duh, piye ki yo? Nek ra iso kok skincare yo bakal diputus aku ki. Wih, ganteng Ejan ugal-ugalan nih. Apa? Bos, anyar ya, Bos. Sip lah, motor anyarku. Ayo jos banget Bos. Nyeleh nang warung, Bos. Nyileh kok nyileh kok ge bablas. Ora nyeleh aku. Delo tak golek rokok. Lah susi lu. Ora. 5 menit. Oke. Nyeleh ya, Bos ya. Ya. Demi yayangku ya motor konco gak ada kira urusan. Los, sing penting aku iso ora diputus nang yayang ki. Suwi temen sing nduk dua-duae. Lah ya sungguh beto kaya kok kene iki lho. Lah jare skincarean. Piye? Kabeh. Lah sunendi. Oleh ngambun tapi aku tukoke Novarbon. Oleh ono wae. Ya iya. Wes esuk. Piye ya carane balik ke motor bedese ya? Lah kok nang kene ah, lah motorku nandi? Lah ya tak gadeke to ya. Lah kok lancang temen ah motor wong gadekke ah, lha ge apa? Ya tak gawe hebring kok. Lah gemblong nek kowe wis aku ora ngerti urusane tebus motorku. Tebusan dhewe kono. Lah piye sih? Lah kok mah galak kowe? Oh, titenono kowe ya. Bakal tak gawe nyesel kowe. Wah, piye bos iki, Bos? Sepi rano pemasukan ini piye iki njuan iki, Bos? Ora ming sepi. Gaweanmu kowe ngrengrot kanca-kanca golek info. Aja ming nunggu gawean teko. Aku kaya nunggu buri wis ora ana apa-apa wong wedok wis kemrusuk. Pakde. Ora lenggat-lenggut ana masalah iki disampaikke. Kene iki nggone wong mecahke masalah, ngrampungke masalah. Iki wong mergana anak buahku yang turu-turu wae karo kanca-kancane. Tapi piye lah motorku lho diseleh kancaku malah bali digandekke kowe. Iki bener ana masalah. Gawean, Bro. Siap. Piye de solusine de? Lah kronologine lenggatake piye? Wis pokoke kancaku bundhet wangel pol. Wis pokoke aku njaluk tolong lah karo Pakde iki. Iki ngene gawean. Siap. Dirampungke sing rapi. Duh. Piye carane balekke motor bedes iki ya lah. Wis barang wis tangguh, nanti duit tek duite. Bedes ana apane? Nang kira wis beres urusane. Kae bocah, Bos. Oke. Bocah kae. Sampeyan sing gawa motor Rian ya? Ora, Om. Ora berbelit-belit sampeyan. Udah aku, Om. Ora. Kudu dibalekke karo sing duwe. Lah nek aku ora gelem balekke kepiye? Nek ora dibalekke ya urusane panjang. Alah urung iso balekke saiki ya arep kepiye? Oh ya. Aduh. Biar balekke kapan? Arep balekke kapan?
secepete Om. Ora baleke. Rasakno kowe. Kowe dilawan gitu loh. Bongko mudar kowe. Kowe nganti ngompol-ngompol ngono lek pesing-pesing dadi kotet barang macem-macem. Abis sih Pakde. Rasa kesuwen. Rame iki. Wali rono.